Nabi yang ngendikan kadang takhayyaru linutofikum fa innal irqad dassas. Kowe nak rabi sak wedok sing mbambahe wong apik, mergo kadang watak elek ku niru. Tapi Nabi kadang ngendikan wis ora bapak-bapakan sementing bocah apik. Tapi masalahnya, kalau sering dibantah mbek tiyang-tiyang, alah Gus, angger sing sesuai sifat sing karepno Nabi bocah ora gelem. Sing gelem sing ora sesuai disifatno Nabi. Ya nak teman sing kaya Gus ngoten niku, Gus sugih alim, golek ning sugih bener kan gampang. Lah sing nyakang-nyakang kriting ndek lho. Angel to. Akhire kriteriane kan sing gelem kan. Lah iya mulane wong-wong sing sithik-sithik muni sunah Rasul ku ya repot. Perkarane misale sunah Rasul ning kawin, aku apal hadise tungkahul mar'atu li arba'in. Wong wedok dinikahu pertimbangkan 4 hal. Li jamaliha wa nasabiha, ana sing ngendika li diniha wa maliha wa sabiha. Terus fatfar bi dzatid din. Pokoke wong wedok dinikahu 4 hal pertimbangkan. Agamane baik, raine. Nabi ngendikan wa jamaliha ayu, wa hasabiha nasabnya baik. Coba ayu turunan kiai pinter. Terus sing lamar kriting elek anake wong biasa. Ndekne percaya sunah Rasul, apa ngenteni sing sesuai 4 kriteria iki? Yo nganti mate. Jare sapa? Akhirnya kan golek sing sederajat kan? Agar cah elek ya bisa ngamar wong elek kan misalnya. Sing ora pati nasab yang ngelamar sing ora nasab. Lah itu sudah gitu. Ketika punya anak ya ora usah narjetno nemen-nemen. Anakku sampean dadi iki gede. Ya nanti kan terus goblok-goblok berikutnya kan nemplek kan? Lah itu ilmu. Orang nggak bisa mungkiri gen. Mungkiri apa? Gen. Bahwa gen itu ada pengaruhnya, itu ilmu. Tapi secara hukum wong kudu didik anak. Ya sampean tak kelar terus urip seputi Gus ya piye biasa, pancen kawula wis ngene biasa. Paham lha iku eling-eling ya. Iku seperti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Secara ilmu wong iku ya mungkin jujur, mungkin ora. Tapi ketika wong lanang mau jujurlah kok dipercaya itu bahaya bagi kelangsungan Islam. Mergo tiap wong gak seneng sing wedok terus nglaporno sing wedok selingkuh. Itu ajur-ajuran. Paham ya? Itu disebut kul falillahil hujjatul baligha. Dadi sampean mikir pokoknya anggere wonten riwayate kudu jenengan iman. Contoh ketiga niki rungokno tenan nggih. Kula niate taqarrub ila Allah. Kula mboten gadah kepentingan napa-napa. Dan ini menghibur. Yang ketiga ini baik bagi Anda. Dan ini hadis sahih. Saya ulang-ulang ini hadis sahih. Kullu ummati mu'afan illal mujahirin. Kabeh umatku itu disepuro pangeran, kecuali wong sing ngetokno maksiate. Misale wong zina kok ning dalan. Maling kok terang-terangan, itu kan gak maling jenenge. Garong jenenge. Ana wong zina kok ning dalan, utawa bar zina cerita wong, utawa bar maling cerita wong. Kabeh umatku iso disepuro kecuali sing ngetokno maksiate. Misale bengine maksiat ditutupi pangeran terus rino kondo. Iku malah sing ra disepuro. Orang-orang ada yang tanya, Gus ini hadis apa? Kan aneh. Orang berdosa cerita dosa itu kan jujur. Dalam satu sisi statusnya kan jujur. Tapi kok malah ra disepuro? Sing bodoni ora jujur, sok suci disepuro. Karena ini ada riwayat, kita harus membela Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cara bela begini. Ira usah tersinggung kan misalnya, Ruhin niku misalnya tahu ngambung wong misalnya. Mustafa wis tahu pacaran, sana jantung aku ora tau bayangno Mustafa ke pacaran sing gelem sapa misalnya. Tapi bayangno nek Mustafa tahu pacaran gonjano cah wedok misalnya. Ya coba bayangno zina keseremen masalah. Ruhin misalnya tahu, nak Ruhin tahu pacaran wajar kan, tahu kan. Terus saiki Mustafa wis kiai, Ruhin wis kiai. Saiki bayangno, engko terus ketok bener Rasulullah. Ruhin cerita tahu maksiat, tahu pacaran, tahu gonjano wong. Mustafa cerita. Kalau setiap kiai cerita duwe masa lalu maksiat, pasti pikiran orang banyak ternyata maksiat itu biasa. Wong kiai wae tahu. Jangan-jangan nanti jadi gerakan maksiat yang masif. Lho ndak jujur. Ini ketok benere sedekah Rasulullah kan? Anda cerita tahu maksiat itu jujur. Tapi Anda akan bikin gerakan maksiat menjadi hal yang biasa. Karena setiap orang kan maksiat biasa, wong Pak Kiainya saja pernah maksiat. Akhirnya apa dijujur mek ra kondo. Tapi ra kondo. Mulane nek maksiat wis langsung istighfar mbek pangeran karena nak jujur malah repot. Mulane lucu ning hadis ana riwayat man satara musliman
satarahu. Jadi misalnya aku roh ruhin ngambung wong wedok sing gak bojone. Aku kudu mbok roh. Mergo sekali aku roh cerita wong, pikirane wong wah saruhin wae. Wis kiai gedhe sineng pidato wae ngambung wong opone aku. Wah enak ngono wae repot. Terus gerakan peniru Ki Ruhin wah repot to. Mulane saya ulang-ulangi. Kamu harus percaya orang alim karena orang alim ini yang apal riwayat dari Rasulullah. Kalau ada riwayat sahihah harus kita bela. Meskipun pertama kita janggal. Ya pertama janggal to mosok wong ra jujur dibela. Tapi piye wae Rasulullah a'lamu minna. Rasulullah lebih tahu ketimbang kita. Paham ya, Rasulullah lebih tahu ketimbang napa? Alhamdulillah dalam hadis ketiga tak pikir seneng kabeh ora kodo-kodo paham gitu. Dadi niku cocok ngono ae wis. Wah niku cocok ngono ora usah dipikir ngono napa? Cocok. Tapi memang ya kadang syariat itu ada. Jadi Nabi dibantah wong ya bolak-balik. Ya Rasulullah kok kon golek seksi papat tak sedeng bar. Paham ya eling-eling. Dados awake ditenani setunggal ya. Pokoknya syaratnya hadis itu sahih. Itu harus kita terima senajan wa fil qalbi min husaun. Meskipun kita agak gimana itu harus dilawan oleh hujjah. Paham oleh napa? Hujjah. Mergo Nabi wong pinter tenan, selain Nabi ya jeneng wong pinter tenan. Kula mboten nate ngerti Nabi dibantah sahabat kalah. Senajan to bantai sahabat nganggo akal. Nggih, ini kan kualitas akal sama wahyu itu beda. Kalau akal itu kualitasnya itu kadang tidak jangka panjang ya kayak tadi. Misalnya lelaki tadi benar cerita bojone selingkuh. Lelaki ini benar. Saya ulang lagi, lelaki ini benar cerita bojone selingkuh. Andai kan Anda terus bilang harus diterima, dia akan benar. Paling akal hanya secerdas ini, dia benar, ini benar. Tapi akal tidak bisa membayangkan bagaimana berjuta-juta lelaki yang memanfaatkan hukum ini kemudian tiap benci istrinya menuduh zina. Paham ya? Paham ya maksudnya? Itu bedanya wahyu. Wahyu punya kualitas yang lebih panjang. Makanya ditolak saja, paham ya, kesaksian satu orang ini? Karena kalau diterima, mungkin untuk orang ini benar dalam, tapi orang ini saja kan? Bagaimana berjuta-juta orang berpotensi memanfaatkan hukum ini ketika benci istrinya? Paham ya maksudnya? Lah yang pentingnya ngaji, melane bener Mu'adz bin Jabal ta'alu nu'min bina saatan. Kita kepengin iman bener iku anut ulama. Ulama macane sing akeh. Sampeyan gak kudu anut kula. Kula anut Gus Bak kowe oleh gedeng aku, tapi ilmune ora oleh mbok gedhingi, wong alim kula. Lha kok kecuali sampeyan sakniki alim kula Gus monggo. Tapi selagi ini macam tesih kata kula, maksudnya apalah hadis sahih ya kudu anut ilmu kula wong. Ya kok kula jek sugih, lho kan kudu buruh kula. Awal-awal zaman ndekne sing sugih ya kula buruh ya, tapi kan kemungkinan itu ya kecil gitu. Kecil sekali gitu. Mola male nganti ngono kan. Mulane jare kanca kula nek kurang ajar jar. Kowe roh sebabe nabi kok do ganteng ya. Kena apa wali-wali rata-rata ganteng jare alasan jar. Mergo malaikat tuh males Gus. Lha piye? Wong swarga kan ganteng-ganteng. Dadi nek nabi ganteng kan ngrubahi sithik. Tapi nak cowok elek jadi nabi kan mesti lebu swarga ngrubahe kakean. Cangkemmu berarti kowe elek biru swarga ora angel. Ya ora gampang. Artinya nabi kan ahli swarga, mulane mbek Allah dipersiapno ganteng. Dadi ngrubahe gak pati apa? Akeh jane. Tapi nak kowe elek kan ngrubahe oh aku mau dipikir dhewe jare alasan. Faham ya, terus kula suwun kula buktikan berkali-kali, saya kan sering baca hadis tak ulang-ulang. Jan Nabi itu selain wahyu ya cerdas, dan kecerdasan Nabi itu abadi ila yaumil kiamah. Ngene kula ora iso bayangno. Kalau setiap orang yang maksiatku jujur dengan dalih jujur, selama ini orang-orang abid ahli ibadah itu kejujuran. Mergo ora ana ilmune kadang-kadang. Kula nuriyen nate napa mawon molimo nate ngene-ngene, kadang keliru. Itu bahaya sekali karena kalau itu nanti dengar anaknya cucunya, setiap kali anaknya cucunya nyuwun sewu mau zina atau apa, alah dhisik mbah yo ngene, aku diceritani dhewe kok. Ndak ini fair saja, paham nggih kula. Padahal dalilnya baik cerita mau jujur, paham nggih? Tapi apa arti jujur kalau nyulayani aturannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Kita kudu lebih percaya Nabi karena Nabi a'rafu minna wa a'lamu minna. Bukan berarti kita ngajari kowe bodoni ora usah bodoni, ora usah cerita, tapi sementing ora usah sok suci. Aja tau maksiat, aja wong seneng wong dididang-didingi kudu wong apik. Biasa ae falatu zaku napa? Anfusaku, ora usah sok suci.
Misalnya kowe tahu maksiat dadi kiai kok gagal umat bubar aku iku sapa lah aku yo gendho bloko ketutupan ngono ae ngono aja malah ngamuk kuandani wong ra bener lah sing ra bener ku sapa utawa malah nak pas umat bubar alhamdulillah aja saiki wong elek wis ra dadi kiai pas iki menika kan ape to paham ya jadi kita kudu percaya riwayat kullu ummati mu'afan illal mujahirin artinya hadis ini jangan benturkan mosok ngaku zina, ngaku molimo kok malah elek. Ya itu ke depan ndak baik kan. Misalnya anak am soben ya duwe puber, putum ya duwe puber. Gara-gara baik jujur cerita misalnya, aku ya tahu zina, cong ya tahu nyolong. Suatu saat gejolak ini hidup, dalile apa coba? Kira-kira dalile anak am putum, mbahku yo tahu. Awas nak nyalahno aku, dene yo tahu wae lah yo repot. Dadi lho nggih kan? Bahaya sekali. Nah, mulane Nabi tiap pidato, sahabat tiap pidato fa inna astaqal hadis kita wa khairul hadi Muhammad atau wa khairul huda Muhammad sebaik-baiknya petunjuk adalah petunjuknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meskipun kadang kita menggugat itu tadi, kok ndak jujur. Ya yo jujur aja jujur pokoke aturan Nabi nak dosa ora usah dikandak-kandak nomor kok dadi syariat. Dadi syariat. Wong kula kiai sering tok laporan ngoten nggih sering. Kowe kula kandhani. Anggem mawon jenengan wau dereng crita kula nggih kula ya rapati krungu ae menen. Kula niki nate diceritani tiyang. Tiyang niku nggih mantan supir. Niku cerita Gus kula maksiat napa pun nate Gus. Malah ora sekedar maksiat Gus tekan sing tak nggo biayai maksiat itu ya wis maksiat. Lah piye? Di kula niku supir Gus. Biasane untuk anggaran bensin 200 ya tak tukono 150. Sing 50 ya ora liyane lah Gus nggo maksiat. Dadi yo maksiat ya dibiayai mbek dhuwit apa? Maksiat. Tapi kula sakniki ben tobat. Tuwanan niku ben tobat tenanan. Lah ya tobatan pertama siji aja crita iku meneh. Tobatan siji aja crita iku meneh terutama ning anak putum. Lho kula crita ben ora kaya aku. Ya nek tahu cerita malah sampeyan ditrobok kok dikandani iki ora ngandel iki. Kandani iki ora ngandel. Goblok ora barbar. Ya Gus kula ora bakal cerita. Lah tapi ora usah sok suci. Dadi nek anak mranyu cuk kowe utawa wong miso kowe biasa iki. Saiki alhamdulillah melawarat terus wis ra iso apa-apa. Napa niki Gus hukumane kula mlaku? Oh jek ana meneh. Tenang ae ya Denis. Saiki ora ana raja, manane ya ngene iki babak belur melarat. Kata-kata nggih kula tili iki Gus muga-muga sampeyan langsung swarga ora tetep ra iso. Tapi saya wanti-wanti, Anda akan tidak diampuni kalau cerita itu. Pada anak-anak terutama. Mergo nasi Nabi jenengan kullu ummati mu'afan. Mu'afan itu disepuro illal mujahirin. Umatku kabeh disepuro kecuali sing ngetokno mujahirin sing kata jahra. Lah sakniki sing pun kadung cerita nggih dilereni. Utawa dibatalno. Kok bener, tapi kok kadung ngandel potongane ngandel ngoten.